Pak Bening anu Pak. Kopi mau apa di dirake malih. Amanah mesti tunggal. Lagi nunggu wonten niki lho. Tinggal biasa niki. Tinggal wonten nunggu dadi tenang kan aku. Ani ku dadarane kadung paling cuman kok getare. Tak ketok ya, Bro. Ora kuat ya. Ya. Saiki jam piro? Jam 12-an ya. Kita tambah cetok ya. Hah? Ikan dhuwur iki kok. Melangi. Oh, enggak. Oh iya, ambil maskulin namanya. Oh, apa sih Junior?